Sesuk minggu dek, ayo takjak melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo. Pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane Ra percaya apa? Buktekke. apa bener mas beduk kondang kaloka. Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tepate pariwisata. Gua Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal mas, Nelayane sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak tukokke duren. Bener nih, duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo takjak melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo. Pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Apa bener mas beduk kondang kaloka. Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tepate pariwisata. Gua Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal mas, Nelayane sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak tukokke duren. Apa bener mas beduk kondang kaloka. Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tepate pariwisata. Gua Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal mas, Nelayane sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak tukokke duren.
kleru dik kaya wis kenal sliramu nalikane wektu ana ing desa 5 tahun lawase ora ketemu aku pangling sliramu kok malah kuru Pancen bener mas kabeh mau kandamu nalikane aku isih ning desa aku biyen dipaksa karo wong tuwa kon nglakoni omah-omah karo duda krupuk gadung dik dipening pinggir kali kripik telo pancen gurih rasane barang wis kadung mas ora tak baleni atiku gelap pancen perih rasane aku iki dik isih urip dhewean dadi joko durung nate bebrayan aku uga mas saiki urip dhewean dadi rondo telung sasi nembe pisahan Cocok wis ra apa-apa. Ra kena prawani ya randani. yen ra kleru dik kaya wis kenal sliramu nalikane wektu ana ing desa 5 taun lawase ora ketemu aku pangling sliramu kok malah guru pancen bener mas kabeh mau kandamu nalikane aku isih ning desa aku biyen dipaksa karo wong tuwa kon nglakoni omah-omah karo duda krupuk gadung dik dipening pinggir kali kripik telo pancen gurih rasane barang wis kadung mas ora tak baleni atiku gelap pancen perih rasane aku iki dik isih urip dhewean dadi joko durung nate bebrayan
wis ora kuat mbok wis sesasi aku lunga ning Jakarta nglamar kerja ngalor ngidul oleh gawean duit entek ngelak ngeleh ora mangan mbok rasane pahit tenan mbok tak lakoni aku turu ning emperan koyo ngene rasane dadi pengangguran ning Jakarta jebule rekoso tenan yen koyo ngene becik aku bali desa nyekel pacul aku nandur palawija yen koyo ngene becik aku bali desa nandur jagung nandur pari nandur telo timbang nang kutro uripku dadi sengsara sapa ngerti ning desa uripku mulya mbok aku wis ora kuat mbok wis sesasi aku lunga ning Jakarta nglamar kerja ngalor ngidul oleh gawean duit entek ngelak ngeleh ora mangan mbok rasane pahit tenan mbok tak lakoni aku turu ning emperan koyo ngene rasane dadi pengangguran ning Jakarta jebule rekoso tenan yen koyo ngene becik aku bali desa nyekel pacul aku nandur palawija yen koyo ngene becik aku bali desa nandur jagung nandur pari nandur telo timbang nang kutro uripku dadi sengsara sapa ngerti ning desa uripku mulya mangkat kerja dik kowe aja curiga aku lunga golek bondo kanggo nyukupi keluarga Aku nang omah mikir mas atiku tansah kuwatir kowe lunga golek bondo tanah bojoku tuti
karo sliramu dik cahayu ojo cemburu yen kowe tansah cemburu dik mengko awakmu dadi guru. Jare klopo jebule cengkir mas Kang mas lunga aku kuwatir tuku kentang ning pasar wage mas wong lanang sok akeh goroe. Aku ora neko-neko dik kowe ojo sujono sumpah mati tak simpen ning dodo ojo padake karo wong liya. Aku tak mangkat kerja dik kowe ojo curiga aku lunga golek bondo kanggo nyukupi keluarga. Aku nang omah mikir mas atiku tansah kuwatir kowe lunga golek bondo anak bojoku kudu dipikir. Aku tresno karo sliramu dik cahayu ojo cemburu yen kowe tansah cemburu dik mengko awakmu dadi guru. Jare klopo jebule cengkir mas Kang mas lunga aku kuwatir tuku kentang ning pasar wage mas wong lanang sok akeh goroe. Aku ora neko-neko dik kowe ojo sujono sumpah mati tak simpen ning dodo ojo padake karo wong liya. Wes suwe nggonku ngenteni nganti tumekan saiki mung sliramu cahayu sing tak tresnani. Aku ora bakal lali tak pikirino lan bengi sliramu cahayu sing tak impi-impi. Biyen sliramu sing janji sineksen langit lan bumi jare tresnamu sehidup semati. Cahayu sing tak tresnani cahayu sing tak sayangi janjimu tansah tak ukemi. Jebul aku ora ngira sliramu saiki karo priya liya.
lara-lara mergo saiki sliramu tega apa pancen wis nasibku aku pisah karo sliramu. Wes suwe nggonku ngenteni nganti tumekan saiki mung sliramu cahayu sing tak tresnani aku ora bakal lali tak pikirino lan wengi sliramu cahayu sing tak impi-impi biyen sliramu sing janji sineksen langit lan bumi jare tresnamu sehidup semati cahayu sing tak tresnani cahayu sing tak sayangi janjimu tansah tak ugemi jebul aku ora ngira sliramu saiki karo priya liya atiku kelara-lara mergo saiki sliramu tega apa pancen wis nasibku aku pisah karo sliramu. Terminal Purworejo ngeterke sliramu lunga rasane ra tega atiku tambah nelongso ning Terminal Purworejo sliramu ninggalke aku 2 tahun pamitmu sedih rasane atiku ning kene aku setyo ngenteni nganti tekan kapan sliramu bali opo sliramu lali janji sehidup semati bingung rasane hatiku rasa kangen aku pengen ketemu yen pengira bisa turu mergo mung mikir sliramu ning Terminal Purworejo ngeterke sliramu lunga rasane ra tega atiku tambah nelongso Terminal Purworejo ngeterke sliramu lunga rasane ra tega
tambah nelongso ning terminal Purworejo sliramu ninggalke aku 2 tahun pamitmu sedih rasane hatiku ning kene aku setyo ngenteni nganti tekan kapan sliramu bali opo sliramu